Ini kayak kita kandut orang lihat apa pesanan. Ditinggal rapi satur ya boyo jos uga andon waktu mikir butuhe mikir belanjane njur saiki bingung duwite. Sing sedina kanggo Mbak Rondo, sing sedina kanggo wong liya. Sa. Wis sing ana mlebu ngasok. Suwun. Iya. Suwun Ya ya, sing putar jebulanan ana sindel kepenak. Ora kewenangan, ya biasanya sambil bengi ketut lapangan. Ora kewenangan nang Rika. Rika no nggak ada kayak nyimpen ada luka-luka badai. Ya. Pupun aja kan luka-luka banget tak potong kok. Yang ono priwe kena apa? Keselak, hah? Ora pas apa nyeleki? Aku udah tukang nasi sih bang apa ting tergile ayah gue. Monggo. Kona. Yo. Iya.
Dek, anggap pengendang orang gelem jenggleng, ngasuh desimpek, aja sing mangkat. Iya. Ubah. Iya. Oh, kayak nyawane ya. Oh, sing undang nyong BKI ya. Ya iyalah. Maaf juragan. Nong ini. Yo. Yen Nyawang siapa? Mama Oh. Jajan ya. karo Ayo. Janur Janur apa? kuning. Oh, kuning. Yo. Ya. Aup. Main kok iya kok lah. Dosa padisin pimpinannya kok. Pimpinannya Pak Sodikin Nah. kok. Oh. Bulane Gua nyong kan suka dasare- mengomongan. Dasare lotah kayak gue. Oh, oke. Ya. Aja takut pacitan. Jajal. Kok ya. Ini Aja ngomong takut ini pacitan. jajal. Paroan karo nama tumin Alanya jajal. anu wis diongkosi suka balik kok. Bebah. Bobo. Pacit. Oh, jangan yang pacitan yang kau ngomong pacitan domai. Jangan mending sindene kolah. Ya. Wasik. Padahal dinas iki tontonan akeh banget, Mbah. Buka sabak, lepang. Yo. Nah, kayu gue wis jadi lah. Tenang bae. Yo, Sadilah. panas. Apa panas? Panas. Kenapa panik kok? Hujan. Jadi Tentok gulune tulung tok. pelitir tapi. Greng. Panas hujan. Hujan Hujan panas. Rama tumin. Dalam sayangku. Monggo. Aling-aling. Aling-aling apa? Aling-aling. Wis. Aling-alingnya wis kayak pada lebih. Ya. Yo yo. Kae. Yo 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 yo. Iya. Contoh bisa golek jenang ngasuk, golek jenang maning. Iya, kayak gue aja nganggo mie lah. Ora lah. Iyalah kalau nganggo mie kok. Ora. Yo. Dana serato Dula dule kepena odit.
tukange kenong ya. Lah kae-kae. Lah sapa kae? Iya. Iya. Enak benar kopinya metu maning. Udah ya. Yo. Si dawai iki Brayu. Siki sing tukang ngegong kon nyambung. Rumangsanya pakai miki mau ngapain?
Rebah yang Syukur bisa yo Bodoh neto ganti rojo Yena nyakeo oi Nenaike Bangaloro Aja kok penayagane nom-nom sing ndang nom-nom sing ngegos kaki-kaki. Halo Mas Gede. Sehat? Sangune lah. Monggo Bu. syukur bisa nyawa kono desa dadi raja dene ora elang kone padha lara lapa Ngandel ya. Heboh penawar kualitas. Terima kasih, terima kasih. Sama-sama.